Semangga kanggo Bapak Hajat, Ibu Hajat, kanggo panitia parkir, panitia beras segede, kanggo para Pak Gerayu, Bang Tol para kanca, Airul sing ana ning kawasan Losari. Ora ketinggalan kanggo sing duwe purnama busana sing ana ning kawasan Cikedung. Kudune pisah daripada urip kesiksa. Bapak Hajat, Ibu Hajat, pengantin ning batin sun nolak kakang ngopai talak sun paham cuma neng banyu mata niti sunara kerasa du teman kan ya bisa karo keluarga. Kanggo sing duwe purnama busana Laila Jaya Production Airul. Sun nolak kakang ngopai talak sun paham cuma nitipana nibaning banyu mata niti sunara kerasa du teman kan ya bisa karo keluarga. Bapak Hajat, Bapak Dawisa, Ibu Sauni, sekeluarga, pengantin Adepi, Laila Jaya, bernama busana. Gonok, sebelah kanan kan. Kian sapa sing salah. Rumah tanggane bisa nyerah kudu priwe naris kayang kene. Ibu Ona calon majikan kian sapa sing salah rumah tanggane bisa toni kudu priwe sayang kene bagian bola bukat pengen baleni wadon sing pengen. Ibu Ona isen nerima kalah bukat kudune pisah daripada urip kesiksa. Ibu Ona
Gunok. titipana Mangga. banyu mata dalam netes sonara kerasa duta mentan ya bisa karo keluarga bahajat ibu sauri sekeluarga pengantin siapa aja ibu hajat ibu Ona calon majikan ibu Ona kayaknya beri percaya apa si hukum karena pengen sering ngawit ibu Ona demen uang lebih calon majikan pengantin ini siapa sing salah rumah tanggane pisah nyerah kudu priwen mimi aam sayang mimi aam bagian ulang pokok pengen baleni mimi aam mimi aam isun nerima kalah bokat kudune bisa menyam cuman nitip anak Mimiona calon majikan Mimiona calon majikan Mimiona ngebatin sun nolak Mimiona paling sayang siapa Jemi siapa cuma nitip anak Mimi Satya